Pitike rung entuk. Kapok tenan aku. Kapok tenan aku. Aja ya Antasena, aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbah. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan bapak mlayu-mlayu. Das kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu goleki Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Ngampleng ya ngampleng ing akike dicopot. Lara cak-cok. Wis piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ijole nyawane Begawan Dur. Piye kosek aku kok gumun sampean ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manusa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jare Siwa Ndarawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada wekasan negara Ngamarta ketaman pegebluk. Sing ngandhakene Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada dewa. Nalika semana aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora ta kaya mangkono. Risang Werkudara ingkang bingung bingleng kenganglangan penggalipun sigra ngawi sangganing para putra Pandhawating bleber pating Cakatirta bludhakaning daratan. Mara remang uswamyung ambrengeng kadhe karunaning kaswasih dosang Ganda Wastratmaja long lalu mangulati surya mangrang sang wayah Gatot wonten timbrani ngadhawuh menapa Rama Kyai Antarja wonten timbrani ngadhawuh menapa Rama Kyai Antasena eneng apa Pak kok gembrobyos Bapak li mlayu ora kaya adat sabene kaya kesusu tur penggalihe tak sawang kok kaya ora penak eneng perkara apa Pak ngendika karo anak-anak wah Gatot wonten timbalan waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngertiya. Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus Kelima Sada. Kresna kakang Kurawuh ning negara Ngamarta ngandhakake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai kula aturi paring dawuh
Sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klimasada? Kula ingkang badhe ngupadi, kula ingkang badhe ngupaya. Menawi paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wantun dusta pustaka Jamus Klimasada. Gatot wonten timbalan. Bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling. Monggo bapakmu wis kebacut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku. Hukume Werkudara, sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Monggo pagebluk sing tumanduk ana ing negara Ngamarta, akeh sing para kawula padha tekaning pati. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati. Monggo bapakmu wis saguh. Menawi telu mekaten, Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng paduka Kanjeng Rama ing kedah Mejai lan matrapi pidana. Gresik, aja kesusu. Rungokno kandhati dawuhe bapakmu. Inggih, Rama Kyai kados pundi? Kaya aja kaget le cah bagus. Bareng tak desek rembug Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu, Gatot. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Mboten kinten babar pisan pangandika paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada. Dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane pancen adimu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng kadang kula pun Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin nembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus Klimasada. Rama Kyai mugi paring pangapunten dhateng kadang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil. Nadyan kuwi kula warga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu doh nyono cerak nyono. Werkudara kuwi mban cindhe mban ciladan ora adil tumrap sapa sing nandhang keluputan. Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tidha-tidha rasamu Gatotkaca. Ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno, ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candheki ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwandarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwandarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak to? Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye Dimas? Yo, kowe karo aku madeg reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis ora. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki Siwandarawati. Takoni,
Apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Rasaku kok ora penak, Kang. Monggo pendak-pendakku ngrasake bab sing ora penak ki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukaning Siwa Ndrawati, aku sing wangsulan, butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Ya menyang yo. Ya. Nek digoleki ambles bumi aja nganti ngerti karo Siwa Ndrawati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen Siwa Ndrawati iki mung apus-apus, wah, aja takon dosa arepa dheweke iki pengayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing ati-ati Dimas. Ambles bumi, Kang. Yo. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastoane ngasto ya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat. Wala dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkiyeng para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kenthang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Lima Sada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekaning pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Neng kene marganing pati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampe kaning nata Ndrawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Denda. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekaning pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Gosek aku kok nggumun sampean ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manusa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka sing ngendikake Siwa Ndrawati. Jare Siwa Ndrawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada wekasan negara Ngamarta ke Taman Pegebluk.
sing ngandhakene Abimanyu sing nyolong pustaka Jamal Srimasada. Dewa nalika semono aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik iki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki. Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono upamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik? Aduh. Aku lali takon mawon Antasena. Lali takon. Iya. Ning wis ngendika. Wis, wong ming sedhela kok. Oh, ora sempat lungguh barang. Ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora ning cetha. Sabdane ento sing nyolong pustaka Jamal Srimasada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisin-isin karo dulur-dulure, anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik, Dik. Mumpung ketemu, Dik, mumpung ketemu piye? Aku ki jane rak duwe pepinginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sakjeke urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh sedina wae tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, pas adus. Wah iya. Wong aku sok ndeleke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya. Heeh, ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma diasta ora? Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nggo nguripke barang mati kuwi lho. Anu wong mati. Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora? Sekar Wijaya Kusuma mau ki tak dekke siji karo Senjata Cakra. Ning ngarep kaca. Ya keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget Toto Kang. Iya Dimas. Ha saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pak Den duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Kuwi ora bakal keri merga kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus entenono sedila terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Mbok aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena, piye? Nek Kaca Paesan ora keri. Ah, kene. Tak weruh wong nonton TV apa piye kene wis. Iki iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena. Gage sawangan. Oh iya. Wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang. Eyang Durna. Panjenengan mentala kalian dulur kula. Panjenengan mentala karo wutune dhewe. Abimanyu mang dakwa sing ora-ora. Sampeyan iku wong tuwa apa bocah? Wong tuwa. Dimas Antasena, piye Kang? Mrene yo. Ngandel ora? Aku wis krasa kok. Kresna kok ambune bensin.
Oh dadi kowe, Mbah. Oh iya Antasena. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Lho kok Aku diutus anak Prabu Duryudana. kon ngopo? Kon ngepit. Ayo. Kon matani para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu ki anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan mateni Pandhawa angel mijet wae nganti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe. Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni ning kene iki. Aja mengko nek dinengke wae nek batrene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja wis yo ngger. Antasena wis. wong tuwa kaya ngene apike dikapakne Dimas. Kowe golek gerobak loro kan. Dikapake. Durna iki gulune taleni gerobak nganggo tali, sikile ditaleni, talekke gerobak. Gerobak kon mlayu ngalor karo ngidul. Engko rak pedhot wetenge. Aduh! Urung. Wis maksire wetengku. Aduh, penyiksaan kuwi aja. Aja Antasena aja. Gerobake rong entuk. Aku ora mentolo Dimas. Ngene wae golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho. Pitik iki arep nggo ngopo? Aku njaluk pokoke nek pitik. Durna dilumahke dibondo. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke engko rak notoli matane Durna. Picak mripate. Aduh. Pitike rong entuk. Kapok tenan aku. Kapok tenan aku. Aja ya Antasena, aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbah. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan apa kok mlayu-mlayu? Kowe. Ndas kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu goleki Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Antarsa. Ngampleng ya ngampleng ing kakike dicopot. Lara cak-cok. Wis Piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ijole nyawane Begawan Durna. Sabar Dimas. Sabar engko nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar Dimas. Aku kira ngopo-ngopo kowe iki ngopo ya kowe iki?
raine nganti godres getih kaya ngono ben. Nek bapak prisa mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaene, ora sak penake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wanjen setan lan. Aja. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Iya. Loro kok isih ngangkep rokok. Saya tak ceceke. Loro kok isih arep nyemet udut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Aduh. Ki piye terus lek ngrampungi perkara iki piye? Aku ya bingung. Sing gawe iki sampeyan kok sampeyan ya bingung. Mbah aku ora ngerti. Kang, opo? Golek tali. Tali opo? Sak-sae. Durna dibonto. Iya. Aja dibonto. Dirabekke wae. Wis kaya ngono kok isih omong sak ngene lho. Antasena, mbok sudah. Tangane. Mangsa nang kepala. Ora kenceng-kenceng. Ora kenceng-kenceng. Antarja, taline iki diunggahke. Iki diunggahke nang isor udel kenceng mati. Jitet Antarja. Digendong kan? Asik. Lho. Digendong turut dalan dituthuk ya aja nganti leren. Aduh, engko nek tangane keju lho. Ora. Kene tak gendong terus arep piye? Kakang Harkaca, bapak tak oyahe. Iki engko kon ngomong ning ngarepe Kakang Harkaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kon ngomong apa? Aku ora iso pambagya harja lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Aduh, wis kang gendong. Kene. Aduh, mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Aduh. Wis sakarepmu, Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna aku tak nguyak Kang Harkaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang leren Kang mantep. Landing sik Kang. Iya. Ono apa? Wis niat arep mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diadi Abimanyu. Sik. Menawa sampeyan mateni Abimanyu gelo lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tok sumbering perkara. Sapa? Pak Dendrawati, Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndrawati pepunden, kok sik to. Pak Dendrawati sing ngandhake Abimanyu nyolong pustaka Jawa Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli, ora. Ana sing
dadi Pak Dendrawati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapidanane gonene, Kang. Yo. Waduh, lek membanting keseron Kang Sajake. Iki kaki-kaki iki. Gedhi kencengele kuwi men ambegane lancar. Aduh. Antasena. Aku kapok Antasena. Eyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kira nek Antasena. Ayo ge omong. Kek jujur. Adat gajah. Kula Eyang. Nah, basa. Ora kaya adimu kakangmu ki nuthuki karo aku. Panjenengan dipun jempalani dening Dimas Antarsena Kang Mas Antarja. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Gerkaca njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Gerkaca ki terus aku ora gelem ngantil ngono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya mung ben padha presa. Eyang. Apa? Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wuk Prabu Ndarawati? Ge omong. Kowe iki ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten Eyang? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada ngantos Kanjeng Rama Jodipati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya mung Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku berganti kang kanjenengan Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa iki. Sing apik nama. Iki wis sampe ya Antasena. Mbok yo wis Dimas. Mesakake ketune nganti suwek-suwek kaya jubahe nganti suwek-suwek ling ngajar sapinane. Mbok nganti wuda ora bakal leren. Aku wis janji kok, Kang. Ning nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak nggo ijol iki. Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Anggere rati plotot ya ora metu. Kok senengane ngono. Wong kok ora entuk menghibur diri. Aku ki lara tenan kok menghibur diri kok ora entuk. Pokoke nek nganti Abimanyu metu gedhe. Durna kudu metu gedhe. Iki lho ndase wis metu sithik. Monggo Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen wong tuwa edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, piye Dimas gendong neh? Ngarjakne ndi neh? Awar ngoyak bapa Werkudara. Bapak nek ra tak cegat ndak tuman, Kang sampeyan le mabur sing banter, Kang. Bapak susulen. Matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Aduh. Wong muni ngono kok dicucuk lho. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margarut kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas bonto meneh? Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena aku ora rangkepan.
Ora rangkepan sak karepmu tak jupuk kolormu nggo mbondo kowe. Aduh, aku dadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Ayo cepet. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talengane. Aduh, gendong Kang. Dimas arep endi? Aku tak ngoyak bapak. Engko bapak kene karo Kang Garwaca mesti ora percaya nek ra aku sing ngomong. Antarja. Apa? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kowe mengarep melayu, Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis. Kowe anggere melayu tak oyak. Wah, banting kok sabetke ngebuk awakmu modar. Tenan ta. Sing tak nggo ngelap leru godhong gatel. Teng celeki Antarsena. Iki mesti mliset. Gatel ra. Ben, gatel ya Ben. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Ayo melu karo aku. Iya, Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Lidok ujaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon Nalindra Indrawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Jinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan Jinuwun. Sritina ning pasewakan